atir lagi Kakang. Ayo iki olahraga iki. Awakku pegel kabeh lungkrah-lungkrah ngene iki piye iki. Kowe kudu olahraga iki. Olahraga push up lari-lari ngono. Aku iki cita-citaku arep dadi atletis ngono. Lah kok kaya ngene awakku gedean kelemon kurang. Aku iki kurang piye ngono kurang olahraga kurang gerak ngono lho. Iya Kang kuwi awakmu kaya ngono gedene rae rame to. Ana ing wektu iki lho kabeh do ngumpul anak-anakku. Kaya adhe iki kudu matur nuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa ya to. Ya adhe iso digawe urip kaya ngene iki kudu matur nuwun. Aja lali kowe ngibadahmu, aja lali kowe salatmu, aja lali kowe nang gereja. Ngono kuwi ya to. Aja laku zina, aja colong jupuk, ngono kuwi. Pandumane beda-beda pandumaning ingkang dumadi kuwi beda-beda. Artinya apa? Ya artinya setiap orang itu dikasih berkat, dikasih istilahnya makan, minum, berkat rezeki kuwi beda-beda, ora padha siji lan sijine ngono. Tak kandhani wis rasah meri. Gusti Allah ki adil ya to. Gusti Allah ki adil marang menungso kabeh. Kae dikei mobil siji, kowe ora dikei mobil, kowe nduweni sepeda ontel, kae duwe truk 10, kae duwe bis 20, ngono kuwi. Pandumane iki beda-beda, wis rasah meri ya to. Ngono kuwi. Mergane apa? Mergane mungkin saja kowe apa istilahe dheke kerjane ya siang banting tulang siang dan malam ngono kuwi ya to. Tak kandhani kowe rasa meri apa ngedadi darbeke wong siji lan sijine ngono. Beda-beda pandumaning dumadi kuwi ya to. Kita bersyukur apa yang menjadi berkat, apa yang menjadi rezekining wong urip. Ingkang sampun Gusti Allah cawisaken dumateng kita sedaya umatipun. Umatnya itu wajibe ya kuwi mau ngibadah bersyukur ngono le Gong. Wis rasah kakehan polah ya to. Ngono kuwi nek kakehan polah istilah ya engko malah ngiwa nengen ngono kuwi malah ora bener ngono Gong ya to. Ora bener kowe kudune. Kudune uripmu diluruske, dibenerke sik ngono Gong ya. Wis ngono kuwi.